Kados pundi Kanjeng Gusti Ratu Alit menapa sampun marem anggenipun olah asmara dalu menika? Marem banget rasane ku Kakang Naratadi nang wanti-wanti pibalingku satrunge biar rahino aku kondroning kraton Blambang. Asmoro iki dibalenis pisan meneh yo. Aduh. Lah nggih karahinan ngoten. Loh, mengke kesiangan Gusti. Kok ngono to? Kabeh mau ora awet saka kapangku marang sliramu. Kudune panjenengan sing teko nang kraton Blambangan. Kenange tak rewangi adoh-adoh mlumpat cendhela medhel tembok. Kok tumanggapmu sajak lewat-lewat? Ojo-ojo kowe. Sampun seru-seru, Gusti. Ngaten lho. Kula kok mboten nyelaki janji menika mboten. Ananging kula menika nembe netepi wajib. Janji wonten tapel watesing Majapahit lan Blambangan. Menawi ngantos konangan kula ngebetaken wanita menika badhe kadukanan Gusti. Oh, ngono ta. Jebul jire wedi getih. Anggonku mangun tresna karo panjenengan kinora saka tulise ati. Kudu nerah kaya mangkono. Jebul mung sak ngono. Kabeh mau tak nggo mbuka. Netro kalbune wong sak mojo paet. Menawa derajat pangkat semat ora kena dibedak-bedakake. Jebul kok kaya mangku. Aku ora wedi. Sliramu iki to sapa ingsun iki? Nanging panjenengan iki. Ingsun iki sapa? Panjenengan mriku. Aku Ratu Alit. Surawardhani putra darem Kanjeng Rama Prawira Bumi isih kapernah kulunan pamanik Rama Wardana. Apa mbok anggap aku iki wedi? Nggih, panjenengan menika trah agung darah dalem Majapahit. Lah kula menika namung getibat. Aja mangkon matur njuk mangkono. Ora ana prabedane derajat pangkat iki mau. Oh, isih. Aku
aku lan sirahmu iki padha wae. Aja lungguh kok yo ngati. Kados pundi jeneng lajengaken? Sejatine tresnaku marang sirahmu kuwi leres. Ora kena pinangsahake to kakang Ahmad. Nanging blak-blakan kemawon. Kula badhe matur. Kula menika pikantuk dawuh saking sinuwun Wikramawardhana. Kinen dados senopati Sandi Upaya. Kinen kinen apa Kakang Narapati? Nggih. Kula pikantuk partisara saking Gusti Gajah Manguri. Kula pikantuk partisara saking Gusti Patih Gajah Manguri. Kula kinen nandingi Rama Dalem Brewira Bumi. Kakang Gajah Narapati, ojo kuatir, ojo kuatir kakang. Sebab wis dadi patembayaku sanadyan to panjenengan kuwi kegolonganing senopati Linair Majapahit. Nanging ing tembe besuke bakal anjajari aku jumeneng Bathara Dipati Majapahit Wetan utawa ing Blambangan. Sejatine aku uga rasa rujuk Kanjeng Rama Prewira Bumi mekukuk lan balelo marang Wikramawardhana pamanku. Malah aturku kabeh ora dipaelu. Menawi mekaten kula nyuwun pamit pejah Gusti. Aja. Ora. Aja kaya mangkono. Aja kaya mangkono. Kula badhe kiyat nandingi Rama Dalem. Kula mesti badhe kasoran lan pejah. Amila. Ing dalu menika wekdalipun pepanggihan kula lan panjenengan ingkang pungkasan Gusti. Ora. Ora bisa kakang. Ora katus pundi? Katresnanku harus liramu wis manunggal ora bisa dipisahake. Yen mangkono kanthi srana dedemitan aku bakal nyengkuyung apa kang dadi lekasmu. Liramu pak bakal menang ana ing tetandingan kuwi mengko. Nanging menika boten saged awet menapa? Tangih lamun kula saged ngadepi kasektenipun Rama Dalem Brewira Bumi. Awit anggadhahi pusaka Beteng Macan Putih. Menawi Rama Dalem ngoncating payudan badhe ical tanpa lari. Kakang Narapati, kuwi aji jaya piwulange pamengger. Nanging kabeh mau ana saranane. Saranipun apa? Aja kuwatir ya. Kakang Narapati aja kuwatir. Nanging ngene ya. Kabeh mau bisa tak babarake. Nanging saiki aku bakal bali dhisik. Bali menyang Kraton Blambangan. Anggonku mbabarake pengapesane Kanjeng Ramaku mau. Mengko tak enteni ana ing pojok beteng Taman Balekambang. Seliramu tak tunggu, tak enteni. Yo, wong ayu bakal tak esti janjimu. Tenang kuwi. Tak tunggu Kakang Narapati. Yo, yo, Surawardhani. Monggo, monggo. Tapati. Monggo Kanjeng Sinuwun. Monggo pinarak pegah. Monggo. Monggo Pangeran Kertabumi kapuran legah ingkang sekeca. Sarawuh Dalem. Jeng Sinuwun Wikramawardhana. Dalah Pangeran Kertabumi kula ngaturaken sungkem pangabekti konjuk wonten ngarsa panjenengan Dalem.
Iya, Gajah Narapati tak tompo, gawe suko gembira ning tiyas ingsun. Kepenak nulunggumu, Gajah Narapati. Inggih, tansah pinundi, sabdo dalem. Iya, Paman. Ndak tompo pambagimu, muko siro tansah pinayungan yang siwa Mahadewa ya. Ih, pengestunipun jeng pangeran mugi hamimbuwono kajayan kula wonten ing Rananggana. Gajah Narapati kaget nganti ingsun prapta ing pesanggrahan tapel wates antaraning Majapahit lan Blambangan Narapati. Inggih. Kula rumaos kaget sanget sinuwun awit menapa? Kula dereng saged ngrampungi damel. Kula sampun handhedhepi ndingke soho pados sisik melek wonten ing Blambangan. Kados pundi pengapesanipun Brewira Bumi ngantos dumugi sepriki dereng pikantuk wewengan sinuwun. Yo kuwi ingkang bakal ingsun dawuhake marang jeneng sira Gajah Narapati. Nyatane kasektene Brewira Bumi kuwi ora kena sinangga enteng. Mula kang saka kuwi ingsun paring dawuh marang jeneng sira supaya peperangan iki nggunakake cara sideman. Aja tansah ngerok paregrek. Tegese perang ambal-ambalan kang tundone bakal ngorbanake para prajurit. Malah ora mung prajurit kang dadi korban. Para kawula kang ora ngerteni dodhok seleng perkara malah bisa dadi korban. Mula kang iku cara sideman langkung trep ing peperangan mungsuh Brewira Bumi iki Narapati. Ngaten. Iki sinuwun mboten nami keng abdi dalem kawula. Dakah-dakah sumungah ngrampungi damel. Nanging kula sagah sendika ngayahi kardi nyirnakaken Brewira Bumi kanthi sesidiman ginakaken cara kula piyambak. Bagus lamun kaya mangkono. Kepareng matur Kanjeng Rama. Kertabumi kepiye? Mumpung Paman Narapati menawa badhe majeng ing Palagan, mangsah yuda kalana kula nderek wonten ing Palagan, kula kepengin sanget ngetingalaken dharma bekti kula wonten ngerso panjenengan dalem. Jer Kakang Rajasa Kusuma saha Kertawijaya menika sampun kalilan jumeneng Senopati. Minjing menapa kula badhe kadhawuhan maligi Kanjeng Rama? Kertabumi, inggih. Aja ampek awur-awur, aja nggugu karepmu dhewe. Perang iki wis tinata kanthi permati awit mangertiya. Kalamu nangket sae, angsae Gajah Narapati ku ora kena sinangga enteng. Mergo Brewira Bumi kasektene ngelok-elok ngedap-edapi. Aja ngawur kowe. Inggih. Mulai mekaten kula nderek kersa panjenengan dalem. Larak yo ngono to. Leres panjenenganipun ingkang senuwun Rama dalem nika leres. Awit menapa? Kula menika badhe ginakaken perang cara sesideman lak ngaten. Bener mangkono Gajah Narapati. Menawi mekaten kula siyaga badhe bidal sak menika sih. Yen ngono, kowe saguh peperangan kanthi cara sideman. Inggih. Pangestu dalem ingkang tansah kula suwun, kula saged nyirnakaken Brewira Bumi sinuwun. Lamun waspada samapta. Enggal budal leten akles guna na cara satriya ya kong si malang tu mulai
Narapati. Mugi tansah manggih hayu yuwono mangyo jaya kadayaning Majapahit jaya jaya pinayungan kalacakra Gajah Narapati tak kepuji muka-muka lanang juritmu Gajah Narapati nyuwun tambahing pangestu sinuwun wikramawan dana dalah pangeran ketah bumi sing ati-ati Gajah Narapati aku pitaya marang jeneng sira bakal merantasi karya